asu kowe, Tin. Lah kok ngerti? Latan sing ngomong. Halo. Nang ndi Dik kok suwe ram? Iku nyapa ta ya kok guyu-guyu dhewe. Ya wis tak tunggu ya, Dik. Apa yo akeh wong edan yo saiki iki yo. Lo ngombene, nyapa kok guyu dhewe sampean? Lagi depresi ta? Apa to Yu? Wong lagi guyu kok delokne depresi. Ya mestine lagi seneng to. Ya durung mesti. Berarti wong edan nang dalan-dalan ae kabeh seneng. Ayo ora ngono to. Piye to ki? Padakno wong edan. Biasae wong depresi do ora sadar. Kocol kayak Yu. Ngopo kowe nang kene, Pak? Lah ngopo to Mel? Malah nyusul mrene. Ngenteni sapa nang kene? Pengen ngerti bae. Ameh tuku apa Mel? Gula nyang omah entek. Kene njaluk duit. Sisan tuku beras. Nyoh, aja tuku ning kene. Kok sing adoh kono cedhek wae latar. Lah kok adoh heram? Warung iki lho ya ono. Wis to, manut wong tuwa. Kono lho berase luwih apik, gulane luwih legi. Gula lak ya padha ae to, Pak. Sing adoh ya. Wong kok ganggu wong tuwek ae ya. Besui ayang Beb. Wis kena iki. Aku ajak janjian nang kene. Ah mestine kangen to, Dik. Aku lo sajane kate ngomong penting. Harus ngomong apa? Jare wingi ana arek wedok takon latar. Sopo kuwi? Alah, wong bakul wedangan kok. Lah ono perlu apa goleki latar? Lah apa sepenting kuwi nanti digoleki? Ayo ora ngerti, paling diutang. Yakin aku nek latar duwe utang nang warung. Ayo kuwi, aku dhewe bingung. Mosok guru wedang ae sampai ngutang. Ayo sapa sing ngerti? Oh iya, Dik. Awake dhewe hubungan kan wis suwe. Apa? Oleh ora aku njaluk kuwi. Apa kudu yo ngono? Lah hubungan kan gak mesti ngono. Ayo kudu ngono to, Dik. Nek ngono kan buktine kowe tresno karo aku to, Dik. Ya masuk kudu ngono. Sampeyan lho wis tuwe. Apa yo sik kuat ngangkat? Ngene lho, Dik. Nek awake dhewe ngene iki bukti nek awakmu ki seneng karo aku. Ya masuk awak dhewe dadak ngene. Gus. Sawang wong lho. Nek kawin aja nang warung ya. Apa to kae?
Oh, alah ketemu karo belekane di bae. Ah, nang teko kowe lho. Oh, wasu kowe, Tin. Pak, kontlok kowe iki. Oh, kontlok. Sampeyan gak apa-apa, Pak? Gak apa-apa dengkulmu ya. Mulane iki aja aneh-aneh, selak njaluk ae. Lah iya ya. Duitku 500 wingi iki nyang ngendi ceritane? So lali aku karo duitku dhewe. Ora biasa nih lho aku. Lalian ngene. Tar, latar. Lapo wae nang kono? Beh. Ngopo wong wedok ki mesti iso gur bengak-bengok. Mbak Yusi tok ae koclok. Ngopo lho kok bengak-bengok wae. Awakmu iki lho. Lapo ya ini celurutan nang sawah. Nile pari lho. Kapan lekas tandurku? Lah iya, Tar. Jare wingi ana arek wedok sing golek awakmu. Apa? Sopo to? Sing ndi? Jare sopo? Jare Kang Dadon. Kang Dadon. Lah ndek kenapa awakmu nyelule Dadon Kang? Lah emang apa? Aneh ta? Ya ora aneh. Anjen jaman saiki akeh wong gendeng kok. Sik ta. Wingi kok sapa sih arek wedok sing golek awakmu iku? Sing awan-awan kae to. Iya. Aku ya ora paham sapa. Moro-moro nglakson tiba jungkel ndiasmu. Mari kuwi to. Wah, tangi watak kepruk wonge. Weh, kaget aku. Gone lanang wis dadi opo kae. Tapi wonge ayu kan? Ya ayu. Jane sampean ndek urusan apa to? Aku itu sing marai aku bingung. Moro-moro ana wong wedok moro. Ya ora ngerti parane kok ngendi. Tapi koyone aku ya tau ngerti, tapi arek ngendi jane. Bingung kuwi lho. Kok gak ndek urusan apa-apa karo wong iki. Ya gak mungkin to. Lek gak ana urusan iki gak kira golek awakmu. Lah ya kuwi, aku ya bingung kok. Lawakmu iku apa? Kok malah mau kukur-kukur ae. Kowe iki piye to? Jenenge wong sapa yang sawah. Nyebutne giatelen to. Ya wis ndang kono mulya adus so. Iku lho mbekmu wis ngembrek kabeh. Alah babah nois. Aku ya aline cek bingung. Apa wong wedok wingi golek ya aku. Loh. Jarene lek Dadon malah ngerti. Wong ngendi kuwi? Jarene arek wedangan. Arek wedangan ngendi to, Mbak? Aku lho ora tau dolan yang wedangan. Ya wis, aku tak balik sik wae. Tak gatel awakku kabeh. Ya wis nang kono. Kamu gak balik. Apa ngenteni Kang Dadon? Hati-hati loh. Kang Dadon ini manuke cawang loro. Lanang ndi iki ya? Kang Dadon kok gerung teko? Ini. Ayo, kok medeni ngono? Dek, jare arep kaya aku. Gila nih. Ayo to, Dek. Loh, kok nanti to, Dek? Aja Kang. Ayo, Dek. Nggonku wis ngadeg lho. Gila nih kan Kang. Alah, gilu ae lho. Ayo to, penak.
Mau Kang, nggonmu cawang loro. Lah kok ngerti? Latar sing ngomong. Alah, aku malah minggat. Ajanku sampai teng kok, ora tersalurkan iki. Ini ya latar iki kok gak rene-rene. Wong iki nek ditunggu mesti ra teko. Ah, iki lho men, wedang putih. Oh, wendel. Oh, enak pokoknya. Sing enak wedange apa bakule, Kang? Ayo loro-lorone to, men. Seger, Kang. Apa nih Pak sing seger? Galake ram, Kang, bakule, Kang. Oh iya, Kang. Lah wingi sampean jare arep gegeran karo Kero. Ah iya, men. Kalau kira beruntung. Nek ana sing bisa tak gecek-gecek, men. Lah sampean iki apa iso gelut? Loh, lah sampean nyempelekno aku, men. Aku lho sabuk 18. Eleh koyo wani-wani yo. Pak, latar nandi kok gak melok medang? Ah ngopo golek latar? Apa latar diutang? Utangnya piro? Tak bayarane. Ah nek perlu sak warungmu iki tak bayar. Wis ra usah guaya, wong utangmu 15.000 nane lho untuk bayar. Iki kabeh piro? Ayo, men. Catet sik iki. Oh, wong edan. Iki kijane ngendi to? Manuto to, engko tak kei susu. Nang lho ya. Beh, apa maneh iki? Wong tuwek kawanane wong nom, dunia sedang tidak baik-baik saja. Apa iki ya sing golek latar wingi? Lapo mbak iko nyawang aku ae? Ngapa mbak? Mau pesen, Mbak. Walah, pemesen apa mbak? Apa ae menune? Apa ae ono kok mbak, komplit kok. Sing kare ngober ya. Susu ae loro. Porsi sing cilik apa sing gede? Aku sing gede ya. Sing sak mana? Wes, opo kowe iki? Sare susu. Tunggu sih ya mbak. Pikiranmu lho, Mbak, ngeres terus. Nek iso tak sedot langsung ya aku gelem. Iki mbak susune. Nduk, aku kepoyo kita pampesku bocor, Nduk. Kita mriko mbak toilete. Iya, Nduk, suwun ya. Asem. Kan kaya bocor ya. Sik, Mbak, sepurane ya. Aku mau takon sithik. Apa mbak? Tapi awakmu aja tersinggung ya. Duh, piye iki ngomongnya? Piye mbak? Kita ngomong ora? Pantes latar Rodi, koyo kerengene. Iki lho soal latar. Apa oh latar iki? Apa mari tiba wingi terus loro? Latar gak apa-apa kan? Apa awakmu wingi sing golek latar? Ya tak goleki to, wong aku butuh. Latar duwe utang piro? Latar ini gak ada utang, tapi aku sih ada urusan karo latar.
Duh, iki lek diceritakno isin aku. Mergo aku sing duwe utang. Aku sendiri urusan apa kowe golek latar? Sik, Mbak, sampeyan iki sopone Latar ben aku nggak salah. Aku Mbak Yuni. Loh, aku kepesing, banyune mati. Ayo mulai. Bisa ya Mbak, tak tinggal ngurusi bayi tuwek. Ngopo Latar ora rene? Masa aku tuh tak telepon dhisik.